Halo, napa Pak? Tak jak rembukan dinggo korban sesuk kuwi lho, Kang. Oke, siap tok no. Teng pundi? Iki ning omahe Mas no. Oke, OTW. Dadi kula jaluk sesuk niku pas penyembelihan niku kumpul kabeh nggih. Soale mbleh sapi niku lak ya mbutuhke wong akeh. Kalih ngaten, Pak. Bar penyembelihan sedaya kudu tetep teng lokasi. Kabeh ya kudu melu mleteti. Anu, sing bagian ngordinir mbedeti Mas no nggih. Nggih. Kula mawon Pak, sing bagian ngordinir beteti. Rak, sing kulino iki Mas no kok. Dene anu tak bagian nimbang men. Nimbangi jatah ibu-ibu. Lho, lah iya tak ngewangi ibu-ibu ngono lho, Mon. Ya ora to. Kabeh jatah dhewe. Sing wedok-wedok ki ben nimbangi. Mon sing ngeterke ning warga kowe ya. Siapa? Tak aku wae Mon sing mubeng ngeterke nggone warga. Kowe ning kene wae. Ora sah. Wong kowe iki angger dikongkon kula nome gak menggok kok. Angger kowe sing dipasrah kaya ngono kok bubar kabeh acarane. Sing ngeterke ben momon karo cah cilik-cilik. Ah, mah niku mawon. Cah cilik-cilik nyambut kene malah sat-sat kok. Nah, ini tugas utamamu. Engko ngurusi bagian jeruan. Lah, ra apa to? Ra rungo ya bagian telek nek. Mbak jeroan anduk. Iso. Kang. Nek kowe ki wegah, terus kowe ki arep nandangi apa? Ya sekali-sekali ganti liyane to, Pak. Mosok anggere acara kurban no, kula mesti bagian jeruan terus lho. Lek sing ahli umbah-umbah anduk ya nggur kowe. Sapa meneh nek ora? Bukan. Menika sapi ingkang kangge korban pinjang Pak RT. Wah, nggih. Matur nuwun sanget bagus. Kalih nyun tulung mengke dipun sampaikaken Pak Didi. Kula mewakili warga Kampung Riwil ngaturaken gung panuwun. Dawah sami-sami Pak RT. Nggih. Kula nggih matur nuwun sanget nggih, Pak. Niki Pandra, Pak. Sing diatasnamake sapi niku. Oh, nggih. Ingkang setunggal dipun asma sinten nggih? Suwargi mami kula, Pak. Matur nuwun nggih. Suwargi mami kula asmane pun dicantumke. Nggih, sami-sami. Wah, sapine gagah tur gedhe, Ndra. Bumi gunjang kanjeng, langit klap-klap katon, terkenjrang ing alis. Kudaku lari gagah berani, jeng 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 jeng, ayo lari, jeng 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 jeng, hei kudaku lari, jeng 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 jeng. Nandangi sapi siji kok dadak wong akeh ramene ram. Tak tandangane dhewe we mampu kok. Deloken pi. Tak buondo, tak puiting, tak jegal. Nek misale kowe dadi sapi, Pak Bukang mbok kapakne, Mas. Tak sutup no. No. Nek aku sliding tackle, ya des. Rasa duker-duker, gayamu kaya pitik ngono. Jagre. Waduh, ora apa to? Pak dibukang apa kae mau? Tutu sapi, Mas. Des.
Apa, Lek? Diseledak sapi, Min. Sapine nakal kok. Aduh. Ngopo, Gang? Sapi. Sapine ngopo? Kula dipukul sapi. Oh, diselentak sapi to, Kang. Enggak, Bu. Hale ngeten iki terus gagar otak pripun, Sal? Ora mungkin to, Kang. Lah wong ora ndek otak kok gagar otak. Kang. Ayo gendang mangkat. Pak Mudin wis siap lho, Kang. Mau. Kowe iki panitia inti lho, Kang. Wegah. Kowe iki jane ngopo to, Gang? Diseledak sapi kok. Lah kowe iki ora nganggo helm. Lebih kecil. Duh, kok malah merempel kayak ngene iki kayak kepiye ngono. Idih. Ya, Pak, tak kayak sate. Asmah, gah. Duh. Enak lho, Pak. Alah, enak nek ngrasake lara ngene iki ya dadi ra enak. Duh. Kok ndak nangis ngopo to, Pak? Gur ngono ta lho. Ngono tok brahmu merempel lho, ora. Duh. Oh alah, dungen to. Merempel. Udunmu bledwas suwe. Dong ditambani, Pak. Oh, iki mau wis tak olesi minyak tawon kok. Kudune minyak tawon sak tawone, Pak. Wah, sibuk.
Pengen ndang kempes pura Pak? Gampang Pak carane. Dikai apa? Lho Pak, dites Chef nggo iki. Wes ora. Ayo tak cobloske lho Pak. Wes ora. Oh, sembrono. Tidak keras kok, ra gelem. Wis dipasrahi Mbah Jeroan kok ya ora teko-teko to, Lek. Ngono kuwi lho jenenge ngrekasake aku dadi Mbah Jeroan. Alah. Lah wong kowe iki ora ngerti wong lagi kena bencana. Ki mrempul iki dislentak sapi. Oh, cengengesan lucu kok piye? Wah, Lek. Jane tambahi siji ning kiwa kene iki lho, Lek. Ben kaya Hellboy. Lenganmu gede. Nah. Aduh. Lek, dang diombe. Asal dadoh. Lah, iki apa ya iso mari? Ya mari to, Lek. Wong sing lara ki sirahmu lho. Iya. Ah, tapi iki kan obat nggo mumet tok is. Tapi kan unsure padha to, Lek. Kuwi dienggo obat sirah. Kecuali nek tak kei obat diare ngono. Oh iya ya. Wah. Kowe iki tak golek ya jebul ning kene to. Iki jatahmu. Wis tak resiki garing ngolah tok. Nah. Wah, matur nuwun lho Pak RT. Wah, aku ki sayang kowe kok. Aku ngerti senenganmu. Iki tak sisihke. Monggo mbok masak tengkleng. Jos. Wah. Wah. Piye to, Kang? Mau Pak. Lah ngopo iki tak sisihke nggo kowe lho. Ah, lha niku sing marai cilaka nylentak bathuk kula. Lho piye to, Kang? Iki lho. Ah, mboten Pak. Moh, pun. Kang. Wah, piye to iki? Sing menyebabkan perempul iki jane apa ya? Kesombongan Pak. Kesombongan direspon oleh tindakan. Alhasil jadilah demikian. Aku kita kok sing ilmiah tenan, sing menyebabkan luka nganti dadi mlentung iki apa ngono lho. Kowe iki cah berpendidikan iku kudune ya iso jawab. Lah iya ta. Bareng ditakoni masalah ilmiah ra ya plentus. Ora mudeng ra iso jawab. Oh, mbok kegedeni sing mucelelekan tok ae. Oh, aku mudeng Pak. Sing ilmiah, ora awur-awuran. Ilmiah no. Coba jelaske. Ngene Pak. Sikil sapi kuwi asline mengandung angin. Ilmiah iki piye? Batuke bapak kan maune kempes toh. Lah, bareng kena sikil sapi. Terus dadi mentung. Oh, berarti sikil sapi kuwi kompresor ya, Jo. Iya ta. Ngono kok ilmiah. Anggur ngawur tok ae. Ngawur piye to, Pak? Ilmiah. Lah nek ilmiah iki apa terus batuke bapak iki jenise ban? Ora ban, Pak, tapi bal. Wes, boh. Kowe iki ora kacek lingmu sekolah. Iki sing ditekokke iki masalah batuk sing merempul kok. Ora masalah sikil sapi. Oh, ngoten lho, Pak. Sing marai mentung niku otak, Pak. Mosok to, Dot? Yang namanya otak niku kan manggone ten jero sirah to, Pak. Oh, lah terus. Lah, bareng terjadi benturan, sirah niku kan tekok to, Pak. Lah terus otake pindah. Awak saya nggih, Pak. Lah, otake niku pindah ten mriki kabeh. Mosok to? Tetep. Berarti otake Pak Bukang pindah ning kono kabeh no. Yo ilmiahe ngono, Cok. Masa otake Pak Bukang cilike semono. Lah, gede dene iso mikir no. Nek sapi mah dibelah kuwi kan dagine galak. Mosok dibedo, mosok dijarak. Ayo kena di kungfu no. Ilmiah ora? Ini